Mas Gareng, Mbak Niken nggih. Nggih, nggih. Nak jenengan lak pun nyiapke. Oh, siap ya. Beten Mbak Niken. Komandane ganti. Betul. Yen komandan Kodim iki jenenge apa anu Reng? Dandim Yen komandane Polres dan res. nak kowe biasa nggone nganten iki lak komandan Cucuk. Dadi kowe komandan Cucuk iki jenenge apa? Dan lain-lain. Iki siapke. Miki. Oke, Mbak Niken monggo. Napa, Pak? Jenengan dadi komandane komandan klepon. Iki siapke niki Purbawasesa teng jenengan. Siap, Greg. Kudu manut karo niken lho. Lancang samping, Greg. Deh. Ora ngerti ta sampe ngendi ngono kuwi takon. Kanan. Lha kok tiba. Ceblok. Lencang setengah kanan. Ngene berarti malangkrik. Ya, yen ra kesambok kancane. Kudu rata. Tegak, Greg. Kiwa jungket, Greg. Apa kuwi? Sikil kiwa maju. Sedikit. Maju sedikit ya. Oke. Signature, Greg. Apa wi? Sikil kiwa nyusul. Wow, nyusul. Iki tengen lho iki tengen kok Siteng berarti siteng. Gerak. Siteng Greg. Begagah, Greg. Ayo kudu manut. Yo. Nganwa Pori. Apa kuwi? Tangan kiwa dokok mburi. Tangan kiwa dokok mburi. Istirahat di tempat Greg maksudnya. Ngangen rok kong. Apa kuwi? Tangan tengen garuk bokong. Wis manut to, Cak. Nek ruk-ruke barang ya. Lah kan garuk-garuk to, Pak. Garuk. Dekek sithik. Lah gatel ora lek tiga. Aku yang gatel kok. Malah cik semono kok wis gatel. Ayo tegak, Greg. Sudah kita mempersiapkan lagu yang heboh yang nanti tadi suasananya sudah Kusuma Wijaya. Oke. Tadi saya lihat tadi siapa pemandu jogetnya tadi? Mas Gareng. Mbak Lia yang mana Mbak Lia? Halo. Oh itu Mbak Lia. Tadi kurang hot gitu. Iya gimana Dek? Minta diberi contoh. Nanti pas waktu ref ya. Nanti hadap ke sana. Oke. Hadap ke sana terus agak juwentit. Cocok. Terus kayak contohnya Dek. Ini diprakteknya bisa. Hadap kiri toh kiri. Hadap kiri semua. Praktek dulu. Jendite piye? Bokongnya sing jentit, bokongnya juwentit, jan jentit-jentite. Yo, jendit. Ya. Gerak. Wis modar karepmu. Terus mari ngono goyang. Iki sik lagune apa sik? Oh, bokong semok. Coba. Kendangane Mas, bokong semok. Kendangane Mas, ya. Bokong semok. Mas, sing kalem. Bokong semok. Bokonge sapa semok, rambut disanggul. Sanggul munyer yo nganggo cocok. Ayo sing bareng moh aku. Bokonge sing bareng. Ora kompak. Kiri kanan itu harus bareng. Ya. Jadinya di depan mungkin ya. Ayo. Contoh ya. Bokong semok. Bokonge sapa semok, rambut disanggul. Sanggul yo nganggo cocok. Nah, bokong semok. Bokong semok. Rambut digelung digelung miring. Jendit nih. Sopo pian tak berkang masih ngomong.
bokongmu ki lho ndi? Iki karo iki goleki bokonge ora ketemu. Gelundung Mas paling. Ya. Gelundung. Oke, ayo tadi ya. Ya. Oke, ya. Niken. Ya. Rata keker sini. Ya. Sepisan kowe kuning lari kuning nangsan gawe hanyawa ngelak itu gorokan asa. Yo, tadi kan. Bokong semol, bokonge sopo? Sepisan kowe kuning lari kuning langsat gawe hanyawan ngelak itu gorokan asa.
matur nuwun. Nah, Matur sembah nuwun Pak. Mugi-mugi saged kepanggih malih. Amin amin amin. Kalian panjenengan mugi-mugi sehat selalu. Amin. Pak Dekareng sehat selalu panjang umurnya. Sampean juga sehat, Amin, pangestune Pak De. lancar sukses karirnya. Amin, amin, pangestune Pak De. Dadah, semoga kita bisa ketemu kembali. Terima kasih. I Terima love kasih, you. terima kasih, terima kasih.